Ada kila. Cilik kila iki. Heeh. Bayek. Wis iso dolanan apa kila iki? Wis. Pasir. Pasir wis iso. Heeh. Lah gunamu panek pasir. Yo enak. Enak. Go apa nandur apa pasire? Lanjut. Dengan masak-masakan. Masak. Mbak melu, masak-masakan. Masak-masakan. Kowe yo bisa. Ora iso. Ora iso. Iya, Kowe wis gedhe kok ya. Kowe wis sunat to? Urung. Kok. Engko kapan sesuk? Wani. Sunat iki? Sakit iki sunat iki ketok tes ngono iki. Enggak, mau pucuke. Pucuke tok. Heeh. Sing ngomong sapa? Ya, ngomong bapakku pucuke. Ngomong bapakmu pucuke tok ngono. Heeh, pucuk iki sing koyo coklat kae lho. Oh, mesti omongi tok pucuke tok ngono. Oh, berarti kowe berani. Ani. Ya tos berani. Tos ya. Pinter kok. Berarti kowe engko teko Senin, Senin, Selasa, Rabu. Rabu. Ono Pak travel. Pak bis. Wis. Teko Tenggalek. Mabuk engko. Bubuk. Mabuk. Mabuk. Heeh. Apa kae mabuk? Lalu Pak bis berapa mabuk kowe? Buka. Bisa ya. Mabuk. Mabuk. Ini mabuke kayak piye? Kayak piye ngono? Heeh. Nang Tenggalek. Ya, Ya Tenggalek. Tenggalek. Heeh. ndak malasan. Hah? Malasan. Malasan. Ya. Ya kok nak babelan aku piye kancanane? Ya bebalan. Tapi kakinya sing bantal. Sing banter. Heeh. Engko nyuntil bengkong tendangane babelane. Tendangane sampai singa. Menangan. Heeh. Singa. Heeh. Keras. Iya, harus sekarang. Heeh.